Melayani samu barang apa wae. Iya. Ora trimo layani sontrok. Pokoke saeneke apa kebutuhane wong digawe siap. Oke. Kijange atau dinggo. Apa nganu ya, satu arah ya boy ya. Suara Satu arah. Iki arah masuk. Iki kene arah iki. Jalane koyo ngene jal. Iya gitu. Terima kijang bangrok ora? Iki tugasnya jen ping pindung kan leburene. Dibok teratak. aduh. Lempah bola iki rata-rata. Nak rene main gawa lampu rong kotak. Omahe dawane kaya ngono. Dan gori iwak perdana ngejob. Kopine kopi susu. Istimewa pokoknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Purnama Bolo-Bolo. Nah. Oh, kijangir atau dinggo. Persiapan malam mingguan ngalas. Malam minggu weekend nang alas Dawung. Ki promotore. Some es Yo sangu perjalanan Jawa Bolo. Perjalanan rute hutan belantara. Bawa amunisi. Wah, es degan, siomay. Ya, go kursi barang to. Wah. Melayani samu barang apa wae. Iya. Ora trimo layani sontrok. Pokoke saeneke apa kebutuhane wong digawe siap. Oke, Mamat sapi, Ah, sapi yo oke. sikat. Sikat oke. Apa meneh grosok? Soalnya sedikit saja Bolo. Corongane barang urung digowo ya. Yo sing wis kebek. Iki sing bawa reksa ndawung. Karo iki. Yo, kore. Dia lagi kena bandak yo. Wih, sudah penuh Bolo yang satu truk. Sudah penuh. Well ya. Iki sing nggo diesel sedot banyu e. Ketok ae yo. Bawa diesel sedot banyu Bolo. Karo muatsan karo nyiras golek banyu. ini mau memasuki area Dawung. Iki rutene lewat Gabus iki. Ora kayak biasane iki. Dibangun jalannya, Bos. Bangun gitu lah nih. Angle 1 sudah di depan. Ini ngono gunung iki ya Pak Met, ya Pak Tris. Hah? Gunung iki ya masuk ya wis ya. Iya. Sudah ada gunung. Monggo. Lah iki dalane sing kanan apa sing kiri, Pak? Kanan. Kanan. Kiri sing kiri. Sing kiri ini baru dibangun. Nah, sing kanan dulu. Oh, iki dalane kaya apa nganu ya, satu arah ya, Pak ya. Suara Satu arah. Iki arah masuk. Iki kene arah iki. Iki swadaya masyarakat apa ya, Pak? Wah, Pak Lurah Pandandarum minta piye iki? Infone Pak Lurah.
ini ketika hujan tidak bisa dilewati karena tanah. Nah, lihat Khusus ketiga kayak mandek kayak trouble pola apa kayak apa kebelet muyah kayak sebelumnya jeru pak nah menurut ini kayak iso apa menurut ini oh iya soalnya kayak jedongan jeru kayak wah bono motornya ya api-api ya wong Vario kalau lewat sini tuh lebih dekat jalannya kacek enak kok tolong kilo pak terus ya ini kemarau mau mainin anggone dhuwur gunung beh serasa kemah lain aja gunung bos. pokoknya setiap info ready ngiring rasanya wah mantap digoreng jalan-jalan terus sih pokoknya ini caranya ben gak miring kalau kemarau ini bisa dilewati, kalau musim penghujan tidak bisa karena kondisi jalan itu tanah. Kalau ini jalan untuk sepeda motor, ini roda 4 terkondisikan kalau di sini itu. Motor ada jalannya dewe, mobil ada jalannya dewe. Tapi sak jalan kabeh. Satu arah bosnya. So serga diri. Nah, orang ditilang karena polhut. Orang polisi. Polhut. Polisi hutan. Iki wet secang ya. Ngasih guaring ya Pak Tris? Oh. Jalannya kayak ngene jal. Iya iki terus. Termo kijang bangro ora, Pak Tris? Kijang sing asenan kayak bangro ora? Gak. Karek sopere iki, Mbak. Nah, karek sopire. Oh, ini perapatan iki. Nah, kayak motor. Ini arah mobil tapi ada pembangunan jalan jadi lewatnya kene. Nah, perapatan. Iki gak manut dalan, soalnya golek dalan tengah jati-jatinan iki. Oh, mepet-mepet sekali. Oh, iki nak sopire gak ses yo. Balik-balik rene spione. Nah, iki motore wong gunung ngene iki, motor Trabas. Monggo. Oh, iki enak dalane. Iki pertelon iki. Iki nak kene gak enek map.
Anake yo piye? Cara map leburene bingung dalane sing ndi. Iki salah masuk, salah Tengah alas. nah, ini so bingung nang tengah alas. Karena jaringan sinyal kayak naik Google Map. Diwingi enak rek baterai sing penyanyi sing diwingi to. Nah, bingung. Dia nak perapatan mbok nak pertelonan lho. Iki arah ndi ngono bingung wong e. Soalnya ngene iki yo enak. Permain awake dhewe, awake dhewe kae. Iya, Pak Campur Sari bengi kae sing dene. Iki ya wis diwehi watu swadaya masyarakat. Wah, kekompakannya luar biasa loh iki. Angger ameh enek acara wong digawe mesti urunan bareng-bareng gawe jalan. Engko nek enek engkele sing ra iso mlebu, masyarakat diundang, dikone wangi nyurung ya gelem. Nah, aku pernah takok nenek wong loro piye, wong kritis. Ya wis ra tekan gone, soalnya dalane ngene iki lho iki. Anak meteng tuwa ya mending diungsekno. Bener. Oh, iso metu nang jalan iki. Karena stop masak dulu. So, jalan tenan. Menteri nanti kita itu bentong ini ya. Iya. Ora gelem di-setelno ya. Kita apa ngedoyok ya. Iya. Iki tugasnya Jeh ping pindung kan mlebu rene. Jipuk teratak. Aduh. Lempah bolo iki acarane. Iku bareng sego teratak itu. Bos. Bar sementing ono duwike. Nyang. Yang penting enak duwe. Ora ketang dalan kaya ngene iki wis piye. Biar Buat gawe kadang tok penak, kadang ra penak. Tapi alhamdulillah iki nak ndaunge masyarakatnya kompak kok. Kene sering terjun nak daung iki. Bahkan wis terbiasa. kaya nang desane dhewe. Karena desane dhewe pokoknya. Itu sudah kelihatan. Dia kan orang mana? Hah? Kalone Bu. Ora sandang. Ah, iki wis meh tekan. Wah. Simpan wis ora apa? Yo. Weh. Monggo wah, iki tenan iki. Cara aku wis tak tabak rombonge. Iki kita medun iki. Oh. Oke, makan breakmu makasih, Bang. Yo ora kan bengur kok. Lah ya. Kan bengur ya. Lah persamaan berapa ya? Loro. Loro. Dirian bakal. Apa ben, Bang? Kan. Kok? Oh, iki wis meh tekan iki. Iki munggah sithik ono kendhik anu kenapa tuh kendhik anu. Dhuwur kok lek. Dhuwur lek. Mas anu kok. Teras biasa ndang iki ya. Apa di Bang? Teratak kebisan sak anu, cara menggosan Rangandang full lho. Randang pul. Nah, Ya aku tak. Randang lho. iya. Lah ora teratak tok ya enteng to teratak. Teratak panggung marah ya. Ini sudah memasuki area perkampungan.
Iki biyen yo halus dikai pasir, gandeng kudanan pasirnya mlurut. Karek watune. Cari watu. Mantap. Ini kalau itu Iya, receh gitu nih. ini loh, Lewat. dari desa kuwi. Oh. Nah, dalane bareng tekan desa wis halus, rada ayem. Omahe rene sing cilik. Omahe iki dawu kabeh ngerti yo. Iki aku nak rene main gawa lampu rong kotak. Omahe dawane kaya ngono. Iki kayu kabeh iki. Iya, katanya tahu. Segere pol iki. Dan gori, iwak, perdana ngejob. Kopine kopi susu. Nah, wes istimewa pokoknya. Kayak ngono wong tuwek ora lah kakek BS kae. Nek kakek BS rempu kabeh awake. Mbak pitik. Oh. Bali lur, salah tanggal sebelahnya lur. Salah tanggal lur. Goro-goro kan langsung kesopi, salah tanggal lur. Kebalik neh. Sepurane dikira iki mau jebulane pasiene sesuk. Dipasang sik tratake soalnya tratake timbalan. Sampai sapa iki karo. Mbah lur. Dakene terima solar. Wis kepek ini Mas, iso Mas. Iki tak gowo re. Ya wong karo rek diko rek rampisan ta. Rek aku. Yo al ku le. Sing ngikuti. Ayo. Bel tua. Oke.
Bismillah, seluman selamat.